Wis. Apa kae? Cumi-cumi kobong. Hah? Cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Yo, rong tau ta? Apa? Cumi-cumi kobong. Oh ya wis kaya mangane iki karo aku iki dhisik aku kok. Wah, Aku ki saiki umur 47 kowe lagi umur 24 mangan iki dhisik aku. Sadurunge kowe mangan cumi-cumi kobong iki aku wis mangan sik. Iya. Tapi kan ra dikobong kowe, langsung cumi-cumi dijupuk pangan langsung sak tintane. Ya maksudnya aku mangan cumi-cumi mentah. Ya ora, PT YPTI. Yes, sowan wonten iki kula baru sekali nih. Pak Seno udah 3 kali. 3 kali. Aku baru sekali nih. Soalnya aku anyaran melu Pak Seno. Ya ora anyaran pindahan, heeh. Pindahan. Saka grup ana ning grup kene, heeh. Ya matur dibawani sik lali janjine engko bar kuwi lagi kowe kudu iso menerangkan tentang YPTI. Sinau ora mau? Sinau ora? Ora. Lah kowe wis tak omongi to kowe sesuk dadi bintang tamu lho sa. Sinau PT YPTI. Tenane ora iki. Ora diomongin ada di bintang tamu ki. Oh ya wis berarti iki dite sing tak jaluke mlebu aku. Ya. Nah, ya. Tak apa-apa aku lelo. Apa? Lelo. Aku lelo. Nggih, dibawani nggih. Heeh, dibawani. Ya. Napa ini ki bawani? Lali janjine iki pamundutan. Ya. Utawa gelang kalung sing saka Karang Taruna Somodaran kene kampunge Somodaran. Somo? Somodaran. Apa, Pak? Somodaran. Somodaran. Kampung Somodaran. Oh, kampung Somodaran. Mangga. Dina Minggu kang tanti saya mapan. Ayo bendina nembang kok. Mapan piye to, Pak? Aku melek ora turu iki. Mapan piye? Suarane mapan ki tegese wis karo nada kuwi wis ora ndadak goleki ngono lho, wis cek langsung cul dadi. Oh, tak kira turu. Jambut gawe turu. Nah, ngono kuwi apik lho. Ya, dadi duwe tanggung jawab. Iya. Anane pijer maya saking cintane ro Elisa iki nganti nganu lho, nganti penonton ki eneng lho. Kowe wis nyanyi nang kene ning kono ana sing nyetel YouTube kok. Iya, disetel YouTube. Dadi nonton langsung karo live streaming ya, Pak. Heeh, saking sayange ro kowe. Iya, tadi kowe nyuwara kono ya. Pinter golek alasan ngandar-andar ngendukur aku wis ora. Hey! Yeah!
Indonesia 2019. Ha niku sampun. Jatilane wis mau sore kok Kang Slupel saiki. Ora Kang Slupan yo Pak, ben semangat pedake. Oh iki semangat, masih semangat toh. PT YPT iki karyawane semua muda semua. Semua muda. Selain itu juga sering digunakan untuk penelitian juga dari lembaga-lembaga. Iya. Banyak yang dari baik di Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur. Penelitian juga di sini. Pak Petrus ki yo piyaine yo arep nuwun sewu rambuté wis werna loro wae jiwane muda. Rambuté werna loro? Maksudnya wis ana putihe ngono. Oh, hitam putih. Iya kaya TV. Ya hitam putih. TV zaman biyen kuwi. Pak Petrus. Petrus sinten, Pak? Sapa? Pak Petrus Tejo Hapsoro, Hapsari. Hapsoro. Ora Sari nganggo Hapsoro tok. Hapsoro. Ya, luar biasa. Ini selain untuk peletakan batu pertama, peletakan batu pertama, sing endi batune, Pak? Batu kuwi ngisor ki akeh, ning ngisor batu ki akeh karo ngepruk ndasmu. Kok enggak ngepruk ndasku? Aku tanya, peletakan batu pertama itu berarti gimana yang aku le teko kene wis jam 7 mau, mosok aku kon tretekan nyenteri watu. Lah iya makane batune kan akeh krikil-krikil ya. Peletakan batu pertama itu sesuk sing bakal dipondasi kene iki peletakan batu pertama. Bukan namanya YPTI, katanya nama YPTS. Oh gitu. Iya. Jadi ini buat membangun yang baru jadi YPTS. Kowe nek ngerti gamelan ciptaane YPTI mau wujos. Iya. Enggak lihat aku. Aku ora ndelok ning dhuwur, Ayo dhuwur ning ruangan sing AC. Ruangan AC? Khusus kanggo Pak Dalang ketemu ro panitia. Nek yoga-yoga nang emperane cukup. Sio-sio pancen calange so gleleng tenan. Ayo sak karepku jeneng pengarep. Ya ora apa-apa, Dalang ki sing bayar soalé. Dadi yo sak karepe. Nek kowe sadar. Sadar padahal. Den omah bengi kowe ngunekke aku patakmu ngono. Cari patakmu kuwi sing halus. Dapusi kowe. Sing paling kasar ki patak. Kuwi paling kasar. Oh, patak paling kasar. Aja nganti disebutke molo kuwi ya kasar. Molo ya kasar. Ndas kuwi ya kasar. Ondas ya kasar. Nek patak alus. molo ndas kanca kasar. Sing alus mestaka. Oh iya, berarti ini mustaka. Aja sok ngunekke Pak Dalang muni patakmu ngono wo. Dosa kowe. Ya di ngapura ya Pak, dimaklumi. Nah iya, aku sing ngapura nek karo kowe wong kowe iki wong ora paham, ora dong. Ya. Arep S2 ning ora paham nek perkara basa Jawa. Iya, ora paham. Aku seneng nek patakmu paham ki, Pak. Seneng aku. Ha piye kowe S2 to kowe? Iya S2. Tak aturke Pak Petrus nyambut gawe nang kene ye. Tenan? Lho. Kowe engko kelangan sinden petok lho, Pak. Kok kowe nek men golek sinden petok ki jane gampang. Kok gampang? Ya gampang kaya anggere wong rada edan ngono jak nyinden wis. Ya ning ora cerdas kaya Elisa ngene iki. Saiki pancen cerdas tenan. Ya, ini yang jadi HRD sini kalau nggak salah juga dari kampus aku. Siapa? Angela siapa Saras Warrior. Saras 008. Saka sapa saka ngendi? Dari UMBY. Kalau nggak salah. Dari Universitas aku Mercubuana. Mercubuana loh dulu mercuet. Kowe karo universitas dhewe ngece ngono kok mercuet-mercuet. Mercubuana kuwi sing ngluluske kowe S2 lho. Ora sak kepethakmu dhewe. Keren loh Pak itu. Dia bikin kata-kata bahwa kita harus bekerja keras bagaimanapun kalau kan HRD ngerti HRD ra? Tak jelas ke Nerareti. Harley Davidson. Human Resources Development. Harley Davidson ngertine motor wae. Pitung ha? HRD ki apa? Human Resource Development. Yes. Halah, yes. Reti po bahasa Inggris. Human apa job aja. Ya, itu kan dia bikin kata-kata mutiara bahwa kita harus bekerja itu memang di awal itu susah. Tapi kita harus tahan banting biar nanti sampai kita bisa menikmati pekerjaan kita masing-masing. Wah, luar biasa itu. Kayak inspirator. Awak dhewe iki
Kae sing keploke mencetok bayar. Lah ya jelas mau ning kene foto tak nih 2000 mengko keplok ya ora ngono. Suatu manajemen pekerjaan iya ngono. Kaya nggawa dolop dhewe to, dolopmu 1 2 3 akeh reti aku. Alah kayane. Ya ora apa-apa kok ya itu suatu manajemen pekerjaan. Iya. Oh jeneng kaya awake dhewe iki wis bayangno saben bengi nyambut gawe iki nek ra enjoy dinikmati ya ora bakal seneng. Betul ya kayak kata Mbak Angel tadi harus enjoy, tahan banting. Berarti aku kudu dibanting bendino ya Pak. Ya nambiar kowe dibanting. Ya awake kok triplek ngono kok. Maksudnya karo kahanan ngono lho. Ora dibanting karo wong ning dibanting karo kahanan. Yo pemikiran. Ini juga ulang tahun YPTI yang ke-20. Ulang tahun YPTI yang ke-20. Sakjane iki kowe dimanfaatkan, sakjane ra ojo gelem, Pak. Soalnya asline ulang tahunnya tanggal 9 September 1999 sampai sekarang. Iki rong September adewe dadine dua acara dadek ke siji. Sesuk dadi rawayangan meneh tahun iki. Kita rugi. Oh iya. Iya. Berarti ulang tahunnya rasa disebutke ya. Iya. Ben sesuk nanggap meneh. Ngomongan Pak Petrus nanggap meneh. Iya. Iya, ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa. YPTI itu sudah beberapa kali wayangan. Ya selalu wayangan. Ini padahal maksudnya sebagai inspirasi ya. Ini perusahaan maju yang jadi inspirasi baik di Sleman, di DIY bahkan di Indonesia kan. Dia maju tapi kok masih tahu budaya Jawa ya. Maksudnya masih iling sama luar biasanya wayang itu. gitu yo. Iya, tak kira nek nyetak bangsa alat-alat modern tapi ternyata mau bapak-bapak Mas sini YPTI juga mencetak gamelan. Karena gamelan. Banyaknya permintaan gamelan itu produsen gamelan itu nggak bisa menciptakan secara banyak dan cepat. Iya benar-benar. Ngerso dalem dawuh karo YPTI coba iso ora nyetak gamelan dan ternyata bisa. Nanti alat-alat itu akan disebarkan ke pengrajin gamelan biar bisa mencetak gamelan secara cepat. Biar jangan sampai banyak. Nanti awak dhewe butuh gamelan sing nyuplai wong luar negeri. Betul sekali. Tepuk tangan. Kita harus mencintai produk-produk dalam negeri. Iki nek omongan keget-geti lho nek. Kau belum kaget. Aku urung rampung wis betul sekali. Kita harus menyambut iya. Terus alon. Nek orang nganggo mesin yo tangane lempoh lho. Kan iki kudu ditempa beribu kali yo. Namanya gamelan itu tangannya kudu dicetak-cetak berapa kali. Ini kalau kita harus mencetak banyak gamelan ya berarti harus punya mesin juga. Itu sekarang sudah hanya beberapa sing maune digawe saron itu bisa dibuat berapa bulan. Oleh YPTI hanya bisa dibuat 3 jam. 3 jam aja. Luar biasa, kita harus punya apresiasi buat YPTI. Semoga gamelan semakin ngeremboko, pertunjukan wayang ngeremboko terus karawitan. Rarti. Aku mau ngapal ki. Ngeremboko ki apa? Ngeremboko ki ngerembuyung. Ngerembuyung apa meneh? Ngerembuyung ki rungkut. Rungkut apa meneh? Jadi gamelan ki semakin rungkut. Rungkut. Semoga gamelan semakin rungkut, ngerembuyung. Wis ben cara donge dapusi mbok semek. Nggih. Matur suwun ya. Lagi sak gentakan kaki we geber-gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya, ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ayo kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Atin ki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegraki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenengan nek liwat dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ya ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe.
Piye kuwi nek beratine? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jekrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Yo, oh ya omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Pinter meng urung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Maksud kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi ya. Iya. Udu genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Oh iya. Arep nembang apa, Tin? Apa sa? Nah, iki pamundutan ya ono. Ya. Apa pamundutan? Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bang. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Sekolah? Heeh. Iso. Ah, iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, Heh? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Ora apa lagi. Apa kowe do? Ora apa takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni parah krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Budek. Aku budek terus jajal aku enek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek aku ngomong mau. Nah. Ora. Jaluk kiwa apa tengen, Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? Tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Tak kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes ngene lho. Heh. Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duwite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Maklar ngerti ora? Makelar apa? Maklar sinden. Maklar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti sugih ora. Iya. Ayo Tin ganti wiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Ngomong iki yo. Nggih. Sisedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Oh, ketoke ayu glelek budek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalane karo Lisa klub. Bodek. Kalau Anda masuk angin minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Bodrek kok bodek. Bodek. Yo nanti. Sesideman. Wiwit
suarane ya apik. Apik. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki ya edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya pek, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik. Oh, nek apik Nek jeruk ya jer ngono. Jeruk. Kok keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kalih. Kok malah doa Sami emut dateng margi ingkang res. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jeruk. Kok jer? Kan ning burine. Lah iya ning aku rawani kuwi. Soalnya artinya beda apa? Teko adalah. Soalnya kenapa? Oh, aku ora melu aku. Batesi kok. Ngapa iki berarti sing tanggung jawab duduk Pak Seno, Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep terus. ngopo. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Pria bagus kang olah budaya Sowan menyang kota gede. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya esuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Mas, nah masuk ini. Wis aku mungkin kok duitmu kok aku lho. Ngapa? Geser. Bendera teruskan yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. lucu lho lah kowe tak Pangapunten. tak untali orang-orang kaget. Duh, mati. Pemondok kaget. Dene orang-orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tok nggo mancing ora? Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Slendang. Berarti lanjute, barisnya lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning Kang saking wukir Suara kurang pramono
sesa ngungrum. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane. Kenapa nih? Tahu tak jak neng Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti men dijak munggah. Lah iki sopire ndi Pak? Aku ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Sebelane sopire nang isor. Ya ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange ya ora tau ning mall. Walah, gayane sok parlente bulane ra tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe njajake wong 45. Wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan aku njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000. Nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. Sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall malah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah. Tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Anggung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tati nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iso munggah ngene iki. Maneman pitku kok. Pit luar negeri mengko boncengke Tati. Lah karepe Tati iki seprene iki nek ngepiti wis gila kok. Kaisa. Oh iya, kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo kowe nek ngepit ilang. Terus nasase. Terus yo. Terus no sesi demak.
Streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku sekaya kae nek graji ora guru nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget kae. Ra krungu aku kuping war tak cureki sik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budeki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Ra. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya sah. Oh sing iki? Nah. Walk money. Yo. Urip ana kutha gede kowe tak tukoke enggak kelancarane Mas. Mas anggur dangdut. Awas. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawe gelari rawang ngati-ati lho Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebaran. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarma. Iya nggih Antasena. Ngopo Dik? Kok dampyak-dampyak langkuning para Sata Kurawa? Tak sawang saka kadohan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunaning adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon mutheng-mutheng Pak Di Kartomarma aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho Mak. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburi musisan kuwi kon motol ndase wae piye. Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adikku lanang nek wis entuk
diparingi ngampil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian tepi ngadi lanang. Wani karo Pak Demo Kartomarmo sing tawedeni apamu ora minggat tebak dadamu kene marganing patimu. Kene Pak D, nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe. Putus. Tumbak. Mati. Cina Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tua kok sak kepenake dhewe. Pakde, aku iki sak jeke urip nek perang ora tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah.
Kowe anggere ndingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mlocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ora aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidap itu. We. Antasena ora edan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nenek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhar njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ora ndingkluk, nek wani ora ndingkluk. Iya. Aduh atoting balung wuleting kulit. Iya. Kowe ngejak apa tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu wae kalaku nyembah. Arep aku cilik, bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas, berarti aku Pak Demu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dienggo cemblono aku mau. Jelius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane, nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Dadamu nyo. Hai. Bodial. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping teluni nyo sakaremu. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak dieng pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Uduh. Antasena ora edan. Mbok ora nggon cangkem. Wong perang kok milih. Ayo sambat opo gagas ya apa kesira. Modal aku. Wedan, antasena atok kapake aku tok jambakku atok kapake aku. What? Hubal. Asem cemplung jugangan aku. Mereka arep ngenjloki Pak Gedhe Durma Gati malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangkit adiku lanang mungsuhe Antasena gane ati. Ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken, Man. Remuk awakku lho. Antasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak ngiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo ngiwa. Terus Antasena ndingkluk teng arep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggon dingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe omongi kok. Kula semanggaken. Bejak lho, Man. Satamong nggih. Elok tenan. Wah, tangane antepe ra jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye?
Lekae kula niku arep api-apian kali Antaséna. Ayo Antaséna adu atus sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa. Sapa? Antaséna. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik yes. Antem gencengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles plotel. Hah? Plotel. Kangge ra cetha tak karat ndasmu. Untune plotel. Tundak meneh glojat Antaséna mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antaséna sing siji cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah masalah nek ra iso nyemplungke Antaséna jugangan. Nek ora saka kowe, nek ra kecemplung. Mane kowe mung ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-sekali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tuwa. Antaséna ceko ampuh kok kula kok nyekel Antaséna sampean ndek pikiran ulah. Haha. Nek domongi kliyap-kliyip. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis